Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asmi kula Siti Nadila Nur Oktavia, kelas rolas IPS 1 nomor absen 31. Kula nang kene badhe jelaske cara pencegahan virus corona menggunakan 5M. Nah, virus corona itu kan virus yang nyebabke infeksi ing kabeh negara dunia, termasuk Indonesia. Jadi lumrah yen masyarakat iku ngerasa khawatir kena infeksi virus corona kasebut, amarga penularannya sing cepet banget. Nanging aja khawatir, awak dhewe iso nyegah penularan virus corona kasebut nggunakake 5 cara berikut iki. Nah, sing pertama, tetep nganggo masker nalika metu saka omah. Sing keloro, aja lali cuci tangan nganggo sabun lan banyu mili paling ora minimal 40 detik, utawa iso gawe hand sanitizer. Sing ketelu, jaga jarak minimal 1 meter. Sing kepapat, aja berkerumun lan aja bergerombol dhisik. Sing kelima, membatasi mobilitas. Contohe ae saiki lagi diterapke PPKM, yaiku pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat. Misale mal-mal lan toko-toko iku mun iso buka jam 8 isuk sampai jam 8 bengi. Cukup semono wae pencegahan virus corona sing iso kula peparake. Yen ana kesalahan kata lan pengucapan, mohon dimaafke. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.